Siji Bali. Segera Pak Bambang Mas Nardi, sehat Mas Nardi. Sing penting sehat. Digarap rasa tresno, bukane kendangnya tak tung tak. Duete kali Mbak Jum. Tasih Prasetyo Prakadang paguyuban ati dalem tindi laras. Saestu kasembatan Mas Tar. Dadi manten neh Mas Tar iki. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Mas Tar. Ayo Mas Tar yuk. Goyang dalam. Sopo konco-konco yo adilane Mas Birwangsa Degleng nada yo cinde laras
Dalem. Kotakmu mbok buka urung. Wah, kuncine ilang kok. Gak tak buka kotake buyak, Cek. Pokoke mangkat ngene jagong ngene wis rasane hitung-hitung.